Bos, apa bos? Iya. Apa bos? Jalanan ini jelas. Iya. Aduh ngene lho. Beh, saiki lho. Cah nom-nom jaman saiki lho. Kondang, cak kondang-kondange. Oh, lah piye nek gak kondang lho cah nom-nom saiki dolanane lho aplikasi goblok ya kok jenenge TikTok. Lah kuwi lho. Lah kuwi. Walah aplikasi kuwi to. Wis aku tak dolanan kuwi wis ben terkenal. Nah, si kuwi awakmu nek terkenal, engko iso ngajak meet and greet. Kok bayare sing luaran. Kok jadi awakmu duit akeh, gak entek duitmu. Oh, Eh, iso nggih sangut jajan. eh. Lho yo dilangan to sakne bocah sing duwite seret. Iya. Nah iya. Tapi yo awakmu ngono iki terkenal langsung yo angel lho. Nek gak nggawe cara sing iki. Aku di cara. Iki jangan. Carane kuwi awakmu model dhisik. Terus delok meet and greet muser. Heeh. Terus nek wis delok awakmu kok pansos. Foto bareng terus pansos. Pansos. Apa ya pansos? Pansos kuwi panjat sosial. Jadi awakmu kok ben iso ketularan lho. Ketularan terkenal koyo muser-muser. Sip tak betul. Jaluk duit makku. Iso terkenal. Iya. Untuk tiket di pansos itu terkenal. Halo, Mas. Ini yang jualan tiket meet and greet musuh ya? Oh iya, ini tinggal VIP yang 750k mas. Oh, VIP 750k ya. Oh, oke, siap. Tapi engko wae bonus foto selfie karo musuh sing akeh ya, Mas. Ben aku sudah kenapa iku. Oke? Oh iya mas, nanti saya kasih bonus foto sama muser-musernya banyak. Siap. Ya. Di tiket. Ya, Halo, tempatnya ini di mana, Mas? Lokasinya? anu mas, acaranya outdoor di bawah pohon jambu. Oh, di bawah pohon jambu ya? Oke, OTW. Iya. Loh, Mas, iki kok siji tok sing lane ndi? Jadi sampean kan VIP tuh mas, jadi sampean ini spesial biar 700.000. Bek petok aku tok liyane gak sang ngantri. Gak boleh saya, Mas. Foto besar, Mas. Jadi mas HP-ne ayo tak selfie. Yunan. Nek. Kan iki. Jadi di mana? Duh, di lo. Iki caku iki. Iki buronan iki, penipu iki. Penipu berkedok muser iki. Hah? Lho fotone iki lho fotone. Loh, buronan. Penipu berkedok muser kondang. Padane to lho, iya ana. Lho. Nah ini lho. Kayak model Ya, kacau. piye? Aduh, 750 kuwi ilang. Ya Allah. Tak setuju iki mumpung enek acara meet and greet muser tenanan, sing tenanan. Neng kono ya mlaku. Tenanan iki. Tenanan. Lah ngono kae lho. Iki acarane asli lho. Itu muser lho sing Sini. foto-foto bener lho. Oh, kuwi lho. Datang banget kamu. Ayo. Kuwi, Lah kuwi lho. masa kuwi? Tapi kok ini itu kuwi jeneng hitam manis. Hitam manis lho tapi bungane akeh to. Lah ya, Dang. Ya pengen terkenal kan jaluk foto gak opo. Gak opo. Di edit engko gak opo. Gak opo nek